Delok parfum melek lah. Arep nggo dolan iki. Wis cuma doyan aja oke lah. Oke. Wih, iki. Masuk. Ya tak. Nah, wangi iki kayaknya San. Lek, son ya Lek. Tak dolan sik iki. Ya wis padha-padha. Oke. Wah, yang lanang kok wanginya kayak L sih iki. Jangan-jangan parfum kunteng iki. Tak dilihat sewe lah. Bayu, lak tenan toh. Lu ngarep dolan kok nyerpat parfum mantek sat. Jan, kere.